bos. Kerasnya kehidupan di pedesaan gunung guys. Ini didelok anu loh, Kang Lombok ndur kono ya. So iki jenenge anatomi kan. Nek bolong karo apa lho? Kaya ngangge Bambang enek alate. Kan delok kowe ramu anu kowe lho. Wong bolong karo atur kan. Anu kudu Bambang enek ngene. Keras guys, keras. Hidup di desa pegunungan keras guys. Yang ngono lho olahraga ge. Suasana sore di desa pegunungan Indonesia ini guys. Bertani. Berkebun. Cabai kayak ini cabai apa tuh? Cabai Lombok nih mas. Ada ngetren tuh. Cabai. Untuk karena tak kira cabai Lombok ini gitu. Sing anu wipite merabat ke mrica ngono lho. Iya kuwi ngetren kok mas. Mrica. Kaya mrica. Ora dawa ngono. Dan suasananya curah ini. Ini bayarannya pirang sasi nu? Bayarannya 8 sasi, Pak. Soro. Aku nggih kandang ra terus nih. Apa? Nggak, nggih ngisi buah. Udah Nyoto. Nyoto. Sampai itu. Kalian nyoto kan kok sekat. Iya, lek amprah kono wis 1000 piro asline dis. Nah, aku di kandang wis ning wedhus-wedhus iso nelek nah. Nggih. Tinggi anu rabuk. Ya enggak butuh api-api kan. Sing elek tapi telek akeh malah bener. Katanya dia sing anu mateng tuku. Sing kidul yo rene. Ora. Beli ono. Ya ning anu tuku buah ke anu rene lho, masuk langka lho tekan tes. Buah kates. Ngono kuwi sing ngomong. Sing barang anu to, tertuak kabeh. Paling enggak ya. Ah, wong nangis. Iki iso prei semua ya. Iki berang sasi iki umure. 2 minggu. 2 minggu iki.
Berarti aku anu kene kan rong mingguan berarti. Kurangane 2 minggu. 2 minggu setelah tanam ya. Ya cepet ya. Ini sing nganu nandur suwi iki. Bayangne. Umure sesasi wae. Pulang. Wong sasi to. Pagi ning tili. Sasi yo. Iki biayane piro? Ditang biayane piro entek sane. Murah lagi. Niki ne apa niki? Piro? Ora ana 50.000 aku tuku. Itu murah to iki ya. Ora 50.000. Lomboke ora tuku jelas ya. Ora tuku ning pawon. Tenagane. Tenaga karo rabuk. Bubruk. Ya ngono. Soro. Tapi ayam. Ya apa orang lagi arep ini. Ini apa arep saya? Malah ketetepan salak dan rodok. Iki yo ngangge anu obat iki. Ndi? Obatnya gawean dhewe, Pak. Israne sing bondo iki. Sik to, aku ki ning endi to? Oh, ana nggone Saijan ki omong wong yo ngur. Aku ki ngobat walang nggih obat dhewe barane apa pace, barane kuwi jerene iki. Iya. Bener ya? Nae. Terus nggih perekat ki anu. Sing apik jere anu kuwi, randu kuwi. Pelengket nggih. Apik kulir ya benar. Mosok nggih ngelet nek jerene. Iya. Kulir lek. Ben ket godhong. Petani anu tahunan. Yang anu pesen aku lho eneng-eneng tak muni Pak Nyoto. Apa wine? Wine pete. Ini pete. Piye petene modot pisan? Di atase pentil diantak Gus. Tinggi pensiunan pong jerenya aku. Petene. Wine ke atas to. Wine ke atas lagi di sebar Godhonge godhong. Gedange piye pertaniane gedang? gedang. Wis dilon. Anake dijak nganu nggawa winih pete kok pulung kono. Pinggir kene ndak tanduri anu bagus. Tandurane to. Lha endi lah mau anu? Ye. Resik diriti. Lah iya. Loh kambilmu calone yo wis subur menyang tengah. Hai. Kayak kaya wah anu mu kono kae wis kok ora ya. Kuwi. Pokat iki. Pentil. Iki. Cukulan apa tanduran iki ben? Yo glindah warungan. Si royo-royo. Jangan ya rasa ngonani. Ora udan pikir tak ngonani wae. Anu ini dadi gedange. Pak Berang. Asal udan rosasi ya. Mana usan?